Broto Sinoko Aldi. Rotoseno Audio Production Kentut Lighting, terima kasih.
Ana Caraka. Ana Caraka dening para kadang para putra naga pertolohan nggih perbane risang bapa. Risang bapa kang sami mandang-mandang ing pucuking grana kanthi astu para brata. Perbane risang bapa kang hangasta kusaka pinangka piandel risang bapa anenggih pecut Kyai Samandiman. Moyo pecut Kyai Samandiman peran pabeda kadya kluwung hangekuwung padyayah kadya kluwung alamun kaseblak ing awang-awang prasasat langit sigar adum rapat ketamaken gunung bakal dadi jugruk segara bakal dadi asap cumlorot cahyane saking Mandrawa Cinandra kadya bledhek ing mangsa ketiga kadya bedah kawah candra adi muka wah Toto Sawala mugi datan ana sengkala sakang samya tumeka mandang-mandang ing pucuking grana risang bapa kang samya hamateng aji panca indriya panca lima indriya pengangen-angen risang bapa bebasan nutupi babagan hawa sanga datan tegas godaning jalma jim setan pribrayangan ilu-ilu banaspati amaminta kanugrahipun Gusti kang hakarya jagat ya Gusti kang paring pepesing kudrat Gusti kang Mahanasa ya Sahyang Toya. Mugi kang den sedya dening para kadang para putra Purwa Madelan Wasana tirbina saking bala fitnah gudha rencana pinanggih rahayu. Kalis saking Sambi Kala. Wah! Padha jayanya mugi kang den sedya dening para kadang para putra tansah pinanggih padha jayanya perbane sang bapa ing kiblat papat kang kalima dadi pancer samya angen-angeningaken cipta rasa tuwin karsa amatek aji kala cakra mugi datan ana sengkala kang sami tumeka yen asalmu saka jagat wetan setelah bali mangitan yen asalmu saka jagat kidul setelah bali mangidul yen asalmu saka jagat kulon setelah bali mangulon yen asalmu saka jagat lor setelah bali mangalor kalamun sira rudha paripeksa kelakon lebur tumpur tanpa dadi sirna layu saking ilahi robi rawe rantas malang putung wah Moga Bathara lir paribasan becik ketitik kang ala bakal ketara sapa wong kang nandur wekasane bakal ngunduh woh ing pakarti. Kalamun sira nandur woh kabecikan wekasane bakal ngunduh woh ing kamulyan, kalamun sira nandur woh ing ala wahyuning bakal sirna. Beda wadah aja cerah, beda aji aja srei, beda guru aja ganggu, beda bapa aja nggudu. Sedya
dening para kadang para putra Purwa madelan wasana jungguh kang kinayo sembodo kang sinedya rahayu rahayu kang sami pinuju kanthi asasanti Sura Dirajaya adining rat lebur dening pangastuti rahayu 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 sagung dumadi wah baru keter jalanan Ponorogo Indonesia Bratasena Audio Production matur kedos live matur sakalaku matur thank you